Malam, Nduk Niken Salindri. Malam Om Iket. Pripun sehat ya, Nduk nggih? Alhamdulillah pangestune kula sehat. Jaga kesehatane. Nggih. Piye? Cita-citamu sih pengen dadi dokter kecantikan ora? Sudah tidak, sudah beda lagi. Heeh. Cilikane reng nek ditakoni cita-citamu apa kan? Kula pengen dadi dokter kecantikan, Om. Nek nyatane malah dados penyanyi kondang kalau kok. Cita-citane kadang tidak mentok sama profesi yang sebenarnya kok, Pak. Cita-citane arep dadi dokter kecantikan, ning nyatane dadi penyanyi malah luwih kondang. Saniki kelas pinten, Nduk? Saniki sampun kelas 1 SMA. Wih, SMA. Suwo pete biyen sih SMA kaya SD kaya SMA. Nggih. Oh, nggih dangu mboten panggih nggih, Om. Ya suwe ra ketemu sama Terakhir SMP kelas 3. Oh. tahun kepungkur. Nggih, tahun Nggih. kemarin. Sowan ana daleme Pak Eko adalah Bu Mujiatin, Nduk. Nggih, niki acarane napa, Om? Niki tasakuran Bu Mujiatin kapilih lagi menjadi anggota DPRD Kabupaten Ponorogo. Nggih. Lajeng tasakuran pernikahan putrine Mbak Vina kalian Mas Dia. Berarti niki acarane kalih. Loro. Sing setunggale tasyakuran, sing setunggale pernikahan. Nggih kagem Ibu Mujiatin, semoga panjang umurnya. Halo Bunda, sehat selalu. Terus diberi rezeki yang banyak. Dan buat kedua temanten namine Mas Dian lan Mbak Vina. Mas Dian, Mbak Vina. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Moga-moga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Yes, sing penting kabeh donga liyane ku enggak penting, sing penting pangga sehat selalu. Oh, kuwi ndongake kula mikir sing penting sehat selalu. Sehat selalu. Tegese sehat ki ya ora mung sehat badane ning ya sehat pemikirane. Sehat tur waras. Akeh wong sing sehat ora waras turut dalan ora kelamben. Tegese sehat jasmani ning ora waras secara psikologi. Kadang enek wong sing sehat awake tapi ndelalah raine pating blonteng niku kan nggih mboten Ora sehat waras, pikire ora niku waras. kan mboten waras Wong liyane iki do dandan ayu-ayu bagus-bagus kok. Nggih, kadang nggih ngoten niku kan namine sehat awake ning pikire butek ngoten lho. Alias wong edan. Oh ngoten Ning enek meneh sing mbah-mbahane wong edan ki ya enek meneh. Sapa? Titiane wong edan ki lak ngomongan dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, mongko sewengi utuh. Lah kuwi mbah-mbahane dedengkote wong edan ya kuwi. Sik. Lha kok iso ngelokne edan ki lho. Sik. Wong edan iki ciri khasé, Pak? Takon Takon dhewe, dhewe. sauri dhewe, omongan dhewe. Kuwi aku e. Dalang ya kaya ngono. Omong dhewe diwangsuli wong edan kuwi ciri khasé, titikane ora kuwi. Pripun? Nek ditakoni apa-apa wangsulane ora. Oh. Aku iki ngono tenan iki sore mau takon alamat ning pojokan kono Nggih, ki. nggih. Daleme Pak Eko kali Bu Mujiatin iku pundi, Pak? Dijawab Ora. Niki mengke enten wayangan lho. Ora. Baru terus dikandani Mas Dalang ngado niku wong edan. Ditakoni apa ternyata ora. Kowe mau ning dalem Pak Eko mangan gado-gado ora? ora. Terus mangan bakso ora? Ora. Lho. Jebule niki kene nduk nikan kandhani. Wes lorengan putih. Jenengan mau tanglet griyane nganu enten sing jawab ora ngoten niku. Wong edan, anggere ditakoni apa-apa wangsulane ora. Oh, berarti emang kelainan tipe ora, Pak. Oh iya. Oh. Ngen kula mriko iki nek wong edan ning wis mari, Pak. Kula tekoni iki apa aqua? Oh berarti wis mari. Iki apa? Iki sosis? Oh berarti wis mari. Lho, nek ngeten iki napa, Pak? Roti. Oh berarti nggih pun mari, Pak Sike pun mari. Kan biyen iki jenenge ya roti. Lah nggih berarti pun mari wis ngerti nek ki roti berarti pun mari. Asem maneh. Sesama wong edan golek pangan kok dadak. Iya sing waras ngalah. Nggih. Aduh. Nah, iki nduk niken wis diantu-antu penonton. Jutaan penonton iki mboten ribuan niki, Pak. Nggih. Tumplek-blek sing mriksani lumantar YouTube ugi pun kuatah sanget. Nggih. Mangga arep nembang apa nduk niken?
Nggih wonten pamundutan apa niki Om? Kathah sanget untuk yang pertama bebas kagem Mbak Niken. Oh ngoten. Nggih. Damel bawa napa mboten? Kagem bawa riyen Mbak Niken. Oh, cakep nggih. cakep. mangke nggih wonten request saking Mbak Manten tapi mangke kur mawon pepiling. Oh, saking Mbah Kati. Nggih, Mbak Manten. Oh, Mbak Kati nyuwun pepiling. Nggih, nggih. Ki saking Pak Nokulit, Beturejo, Utara Nadi, utanggone Garing. Nggih, nggih nyuwun lamunan Lestari Lintang Aswara. Oh, iki iki bebas nduk nikan men pilih dhewe. Bawa ki nanti mengke tibane teng Sambung Wanci Dalu nggih. Oh, siap karya Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Nggih, saking kula Pak Budi 35 saking Gunung Putih Tempuran. Oh ya, iya oke tamu dengan kinanti. Sliramu Artek kireng. Kutunggu. Ku nanti dirimu kembali. Wah, kaya baca puisi ya. Deklamasi. Wah, wong kuno ngarani deklamasi. Wong kuno ngarani deklamasi. Pamane 17 Agustus niku mesti metu nggen kula ngoten niku. Iya. Terus ya. Sampai Reng. Jangan membuatku bersedih sehingga menangis. Ngis, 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 ngis. Nis, nis, nis. Ngendi. tangis kang Kusuk. Kok usuk tok? Nangis nganti kebak donga, donga nganti nangis ki lak kusuk tok Pak niku. Berdoa dalam tangisanku. Lah ya berarti kusuk dongane niku. Donga nganti nangis ki kusuk. Perkara ora metu ora masalah. Ya, Kopine. ya kuwi lho. Kowe dicepake goreng iki lho. Deh, iki lho kopi. alah mboten wong kula namung guyon kok Mas ngono. Kanca-kanca cakaran ireng karo sampean iki open. Sayang juga. Alah Pak, Mbak Igen Ora apa-apa, bebas. guyon senengane kaya kanca kok ya apike kaya ngene. Lah iya. Nggih. Matur nuwun ya Mas. Nggih. Matur nuwun. Kopi Pak. Oh iya dijupuk. Sing maringi kanca-kanca cakrane ngerat Pak nggih. Kuwi panas. Nggih. Mulane kanca-kanca ngelingke awat hati-hati rek kuwi panas alon-alon. Nggih nggih nggih. Diombe. Terima kasih ya Allah atas pemberianmu, sesungguhnya Allah maha pengasih lagi maha penyayang untuk umatnya. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Ya Allah, ternyata tidak panas dan kurang manis ya Allah. Itu berarti ora bersyukur. Entek nolek. Ayo rentek ke Ren. Bapak Hasan Gento Tawangsari. Rupane nek padha. Diterus ke Cahayu. Iki ngono pacarku lho. Oh, iya. Sio iki kok. Wis. Wis direstui kok. Lho, kuwi nek aku main daerah Ponorogo mesti teko. Nggih, Kok nggih. bawake koper munjake apa-apa sregepe ra karuan. Lah kok jenengan to Pak, Pak kula teng pundi-pundi mawon ditutne kali Karo niki. Duren. Nggih.
ning Rembang nangisi Mbak Lucy kon ngeterke ning omahku diterke karo Mbak Lucy ning Rembang Kowe luar biasa kowe iki duwe hubungan apa karo Lucy? Kanca plek. Oh akrab. Berarti wis plek banget plek ngono. Iya iya. Kanca. gone Mbak Lucy ora plek-plek ngene ngomong sih. Maksudnya kanca akrab lho, Pak. Oh iya. Cahayu diteruske Cahayu. Hanyalah dirimu. Si terakhir ki apa ki? Artek e. Apa lo kuwi? Sesuai, gak sesuai. Kan tak pilih Yang ku pilih. Gampang mesti cetok. tak pilih dunya akhirat Ku pilih dunia akhirat. Ora sadu at ngono kuwi. Sesuai cengkoke, Pak. Oh iya. Nanti at. Ya Allah Ya Elok suarane kok nek tak rungokke karo suarane bojone Gareng kok bumi langit. Bojone Gareng ya penyanyi campur sari. Oh mila to Pak Wah nek kon nyanyi Allah malah ngoten nak bojo kula. Apa-apa kok blero. Aja nek kok nembang kentut kae blero. Iki blegeken mawon pales kok, Pak. Iya. Isih urip bojomu. Pangestunipun kula pateni urip melih, Pak. Iya. Karya Mbah Sukron Suwondo Blitar lagune Sambung Panci Dalu. Buka saking vokal deh ya. nggih sing ketipan Lalu
biasa. Makasih Nduk Nike. Terima kasih Om Niki. Nggih.